Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamriksa, ing wektu iki aku bakal ndongeng kagem panjenengan kabeh. Kanthi rairahan pitik kang wicaksana lan ula kang legawa. Ana sawijining dina Pak Tani lagi makani pitike, yaiku ngoni-ngoni. Pak Tani makani pitike sinambi rengeng-rengeng nglakokake lelagon pitik tuga. Aku duwe pitik tukung saben dina tak pakani jagung patok kokok patok patok ngendok pitu tak ngremake netes telu kabeh trondol tanpa wulu megal mikol gawe guyu ra nyangka cepet tenan pitikku wis gedhe kabeh. Pak Tani makani pitike banjur ngitung pitike sing kudune ana 7. 1 2 3 4 5 6 Loh, kok mau ana 6? Kudune pitikku ana 7. Nandi sing sijine? Apa dipangan garangan? Ning yo kudune yo ora. Pak Tani banjur kaget. Pitik sing kudune ana 7 gari 6. Pitik sing siji kal mau yaiku Mia. Kanyata Mia lagi mlaku-mlaku ing pinggir sawah. Neng kono Mia ketemu karo Lilo. Lilo yaiku awujud ula. Nanging ora kaya ula biasane. Lilo karo Mia kuwi iki kanca kenthel. Malah wis kaya kakang adi, rumaket tenan. Guyub rukun, ngalor ngidul, ngulon ngetan. Nanti bareng ku Mia lan Lilo. Mia banjur nyedhaki Lilo. Mas Lilo, lagi ngapain mas? Dek Mia, aku kaget. Loh, kowe ngopo tekan kene dhewe? Nek aku ki yo Dek, aku lagi dede. Penak tenan iki. Mumpung rumana menungso sendene. Tapi kok sik Dek. Aku dadi kelingan. Aku ki jane isih susah. Wes suwe, Dek. Dek. Koyone penak dadi awakmu ki. Penak. Ngopo, Mas? Dek. Kowe iki yo duwe sikil sing iso nggo ceker-ceker ning lemah. Swiwimu, cucukmu, kuwi iso nggo apik-apik.
awakmu. Deloken aku to, Dik. Sikil ra duwe swiwi yo ora. Cucuk saya meneh. Aku ki mung bekisi elik. Mas, aja ngono. Aku tadi wedi. Apa to Mas Lilo ki? Nanging tenan lho, Dik. Kowe ki yo bangsamu mulune apik-apik. Ana sing witu, blirik, lan sapanunggalane. Aku delok aku, Dik. Aku ongonone ireng. Elik bekisi. Ora kaya awakmu sing apik tenan. Mas, aja ngono. Mas, iki yo Mia. Aku ki jane yo pengen lho kaya kowe, Mas. Ki Mas Lilo ki yo awake dawa, gede, lunyu, iso nglesep-nglesep. Mas Lilo kuwi duwe wisa sing iso ngumedeni mungsuh. Ra wedi nek nanti dhewe lah aku, Mas. Aku ra duwe wisa. Aku ki mungsuhe akeh, Mas. Ana garangan, ana kucing, lan sapanunggalane aku ra wani nek nanti mung dhewe. Nanging to, Dik, ana meneh iki lho. Awakmu ki lho, Dik. Mulune sok dilus-lus menungso. Kabeh do seneng. Wis ngono kowe duwe endhok, Dik. Endhokmu kuwi nek karo menungso iso ditel, iso dipangan, iso dienggo jamu. Yo aku yo duwe endhok, tapi deloken. Sopo sing arep mangan ndok kula? Ra ono, malah ngarake wong mati. Mas Lilo kuwi kudu bersyukur karo Gusti. Kabeh kuwi karo Gusti wis diwenehi kaluwihan dhewe-dhewe. Contone ngene iki lho, Mas. Aku duwe sikil iso nggo ceker-ceker lemah. Aku yo duwe suwiwi, tapi Mas Lilo duwe wisa sing iso ngumedeni mungsuh. Ra ono sing wani rum Mas Lilo. Kae, Mas. Ono sapi lan wedhus sing iso mangan suket. Kabeh Gusti wis dipara dhewe-dhewe, duwe kaluwihan dhewe-dhewe, Mas Lilo. Dumadakan ana Pak Tani sing lagi mlaku-mlaku ning sawah kanggo ngaliri banyu ning sawah. Pak Tani weruh pitike si Mia sing ilang kamau lagi cedhakan karo ula sing gedhe lan dawa. Pak Tani banjur kaget. Loh, kae pitikku sing maes tak goleki. Kok karo ula gedhe tenan, dawa tenan. Wah, iso-iso pitikku kae mati. Ora iso. Aku kudu mateni ula kae. Ula kae kudu tak gebuk. Ula kae kudu tak gebuk. Aku kudu golek kayu sing gedhe nggo gebuk kae. Nanti yo. Oh. Iki. Kae gedhe tenan iki mesti iso nggo mateni ula kae.
banjur diplembungake lan wisa sing ana ing tutuke banjur disemburake nanggone Pak Tani. Pak Tani kewedek lan Pak Tani mlayu. Pak Tani wedi yen dheweke tetep arep mateni si Lila bakal cilaka. Mia sing mau mlayu amarga kaget balik ning gone si Lila. Mas Lila. Loh, ngopo dene meneh? Ketoke mau mlayu. Mas. Tenan to? Mas Lila kuwi duwe wisa sing iso kanggo medeni mungsa, sing iso kanggo medeni Pak Tani. Jajal wae nek Mas Lila kuwi ora duwe wisa, bakal langsung mati, Mas. Pendeng paling. Kuwi to, Mas. Kabeh kewan kuwi wis duwe kawuyan dhewe-dhewe. Gak no, aja sok pengen karo kewan liyane. Dek. Yo bener, Deng. Bener apa kandhamu, Dek? Yo, kowe iki jane isih luwih enom saka aku. Ning tak akoni kowe kuwi wicaksana. Yo aku saiki sadar nek kabeh kewan, aku, kowe, sapi, wedhus duwe kalungan dhewe-dhewe. Lan kabeh kudu disyukuri. Nuwun yo, Dek. Lila banjur sadar. Mbok kabeh kewan kuwi, mbok yo Mia, Lila, sapi lan wedhus lan sak panunggalane duwe kaluwihan dhewe-dhewe ingkang diparingi saka Gusti. Saka dongeng iki iso dijupuk pasinaonan kanggo menungso. Sepisan, aja meri marang wong liya. Kabeh menungso wis diciptakake kang duwe kaluwihan dhewe-dhewe lan ana unen-unen Jawa. Sabar narima ing pantun. Ingkang angka kalih, ingkang nomor 2. Kekancan. Aja milih-milih, karo kabeh kudu kekancan. Ana unen-unen meneh, rukun agawe santosa lan srah agawe bubra. Lan angka 3, sak beja-bejane wong sing lali isih beja wong sing eling lan waspada. Matur nuwun. Mekaten dongeng kanthi rairahan pitik kang wicaksana lan ula kang legawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.